Sugeng enjang para pamirsa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Ditarna Widya saking kelas 12 Mia sekawan badhe caos perso babagan budaya Jawa. Wonten mriki saged dipuntingali para siswa ingkang badhe nyuwun pawiyatan ngaturaken hormat dumateng para bapak ibu guru Mbak Ros KKN ingkang wonten mriki. Salajengipun kula badhe nyuwun pirsa kaliyan Bapak Kepala Sekolah ingkang wonten ing Sumangga pamanggih Bapak Prasetyono babagan unggah-ungguh menapa kabudayan Jawa wonten ing SMA. Oh, nggih, budaya Jawa sae sanget dipun kula wentah ing pawiyatan. Mliginipun unggah-ungguh amres sita tansah gesang lan prabata widulur ing pranen. Kadosta unggah-ungguh ingkang saged dipun pirsani. Gayutan kalian patrap atau unggah-ungguh menika menapa namung saking siswa dumateng guru kemawon? Mboten. Bapak Ibu guru lan karyawan mengko paring tulodo. Monggo dipun pirsani wonten ing ruang guru. Bapak duwe Ibu guru karyawan menika sami aro-aro, salaman lan menika Bapak Ibu menika nindakaken menika jalaran nengenaken nenunen luwih becik nuladani tinimbang namung paring pitutur. Menika wau pamanggih saking Bapak Prasetyono. Matur suwun Pak sedherek ingkang lanjut. Wonten salah setunggal siswa SMA Setunggal Sewon kula badhe nyuwun pirsa. Enjing Mbak. Yen pangapunten ganggu wekdal ibu sedap nggih. Boten sinten? Kados pundi pamanggih Mbak Dwi babagan kabudayan Jawa wonten ing pawiyatan. Budaya Jawa menika budaya ingkang kedah dipundhangetaken. Wiginipun kula lan kanca-kanca ing pawiyatan sinaosa awrat mboten gadah panemu ingkang mlesreh. Nah, menika wau pamanggih saking Mbak Dwi salah setunggal siswa saking SMA Setunggal Sewon cekap semanten lan sumangga. Lanjut. Menika wau incatenan kula kaliyan Bapak Ibu guru lan salah setunggal siswa ingkang wonten ing SMA Setunggal Sewon. Dadosipun budaya Jawa menika budaya ingkang adiluhung lan kedah dipun uri-uri dumateng kula lan panjenengan sami. Matur suwun lan kula nyuwun pangapunten mbok bilih nggadahi kalepatan